Godek. Godek iki sanding kuping, iki godek ngono lho. Kok gledek. Wis kopok. Jenenge kelahiran tahun piro, Mbak? Pinten? Kula 9 doso. 9 doso. Wo 93. 9 doso iki. Ya Allah ki ra 9 doso iki. Siji desa mawa cara. Negara Tawa Toto. Lho. Desa Nowo Coro. Heeh. Negara Tawa Toto. Iki ketok ta lek negarane Coro tok iki kan ketok to. Negara mawa tata. Mawa panas mawa tata. Ngono lek ra Elisa ra pantes lho, mau negara mawa tata, desa mawa Coro. Lagi Coro ki lek nguyuhi anu lho, iso kadasen lho. Napa kita? Heeh. Iso kena herpes kan. Niko kelahiran tahun 9 doso 3. Nah, kowe kelahiran tahun piro? 2015. Aja ngapusi kancane. Mangsaku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo biyen nggih bahan mriyem londo tinggi nyerang Indonesia biyen sampean. Nggih ajeng di parake teng jenengan kok nika luput nika. Ajeng dikenake jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek nguncalne ning Komriem Makdung iki tahun 45 mbok ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun. Jenengan 77 to? Jenengan 77 to? Aku sitokno lho. Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Kuwi jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kali makku, ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Mak ki cara gaule ibu ngono. Ibu cara gaule mami. Mami cara gaule mamah. Mamah gedang, mamah telo, mamah apa-apa kono. Wah, bragas timen kowe jenengan. Usah coba. Halus manis nang Halus manis nang semangke sing halus apa, Cek? Sing halus niku yo Mbak Elisa, pipine halus. Sing manis apa? Sing manis kirangan. Lah, piye to? Halus manis iki segandeng ngono. Halus apa? Sing halus Mbak Elisa. Sing manis. Kirangan sing manis. Loh, segandeng iki lho. Kok segandeng pripun to? Segandeng iki gandengane ngono lho. Sapa? Lah nggih gandengane sinten nggih mboten ngertos kula kok. Urung digandengan ya Mbak sampean? Dereng. Oh, kapan-kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nah niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku. Niku mboten cocok, niku nyocoki, ngoten mboten cocok niku nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati legi. Aku yang dadian karo Mbak Elisa. Apa? Wis umurku ora dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa iki? Aku pamane tenan bebojon. Napa? Ora iki ndongake kabeh kae. Yang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah piye pradoke ucek ta modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejo isih ora mati ya bejo nopone. Ora ora dipangan dalange. Kowe tenan kurang ajar kowe Mas aku. Muga-muga kowe terus anu terus kan tekan jenenge aja. Krungu ora? Krungu ora? Gak ngomong apa? Lah bodek kowe iki. Lah aku lho. Bodek kok bodek iki. Maksude kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodek. Bodrek iki kok bodrek. Lah. Masa wengkan ku Panggungnya rusak toh Pak? Panggungnya rusak toh? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa iki tempolaku malah gepeng dawa. Iki opo lho iki Mas aku. Mas aku.